Aturaken sungkem babeti mugi konjuk Rawuh Prabu. Sampun Rawuh. Mantru ki kula wawan dipun kados pundi? Kula ngaturaken bekti kula wonten ngarsa Paduka. Inggih. Sampun Rawuh. Dipun sekecakaken anggen Paduka lenggah. Ini maistahkan gawara wabu Patrik tuh boyo toh tuh bojoyo Imbalan daun Panjaring sumurap akar tanyo kaper koro cecipanu Awit Dino dino yang kawuri cecipanu Katitik nuraono kanglut mulok ing regaleng kaniki kepenak manggon muku maos Pati Sengkuni timbalan ingkang adaus mbok arati majeng ampun lebih pis wonten pojok napa-napa nggih rati majeng wonten napa-napa Pati kok menika tamu wong niki ra inggih Bagas Waras to Pati. Awit pangestu Paduka sehat walafiat. Mboten kathah lumpen kula ngaturaken sembah pati wonten ngarsa Paduka sinuwun. Nggih. Sampun kula tampi. Nggih. Dipun sekecakaken anggenipun sendikan ngestaken. Yai. Kados pundi sinuwun?
bungah rasane pun kagak nyumurupi ing wektu dina iki putra putramu wis padha akhire diwasa katitik kaya putramu Wirawati kangges diwengku lawan kira anak Prabu Baladewa jeneng sira rak yo ngrasakake bungah tertampu inggih to sinuwun mugi-mugi mulai ngraos manah paduka menika boten namung kangget wonten manah paduka kemawon kalangin saged to lumintu dhateng para putra paduka ing samangke yo, kaya mangkono kuwi sak mestine pun kakang kuwi ora kadek ana ing utane. Mulai ngrasaku iki bebasan nurawono iki. Kira anak Prabu Baladewa. Oh, nggih, wonten dawuh Rama Prabu. Putra kula Wirawati kados pundi kawatos. Wah. Ih. Ingkang putra saiki mawon. Saiki pun lah. Loh, sehat wal afiat apa to? Saiki boten derek wonten montoro. Oh, wekdal menika pancen boten kersa derek. Boten purun derek awit wonten jejibahan oleh Mandura pramila nyuwun dipun dilarke mawon boten kados menapa nggih sampun kula suwan wonten ngarsa paduka kiyambak kemawon. Oh, nggih. Nanging sinu. Iya. Kunami kula waspada aku ngantos ing wekdal sak menika putra paduka Surti kanthi boten suwan wonten ngarsa paduka wonten pundi nggih sinu. Manawati. Kuning ingkang cerama.
Manawati wis gak berangkat. Aku mau kok dong. Kuwi kleru, sing bener Surti Kanti. Surti Kanti wae gak berangkat kok. Wong yo jeneng wong bingung yo. Ya kon lumrah. Terus wong tuwa kelangan anak iki piye rasane? Surti Kanti. Kan berantem nenek-nenek manik kengaran suryan mojo. Sama niku papa ngontenin telapak kursi bro. Loh, wis mapan lu kursi. Sampun kanjeng Rama. Iki ora iso digawen. Yem, yen kaya mangkono bakal susun. Kesti lumpu. Kamu rayet mau ngantos santos si lumpu. Paten sakarone. Ora salah muning dindi. Jaganen prajaku engko katon ilang. Matko. Paten wonten mriki menawa tumut kalian kula. Kula nderek ra ora kowe mawon. Kula pripun kula? Kula nderek. Sakarep sampeyan. Kula nderek mawon nggih. Ha iki. Nggih. Sumangga. Nggih, sumangga. Ha iki mantu kula. Sekarang